Bismillahirrahmanirrahim. Babul badali utawi iki iku bape badal. Huwa utawi badal iku atabi'un kalimat kang anut al maksudu kang den maksud bil hukmi kelawan hukum bila wasitotin kelawan tanpa pelantara bainahu ing dalam antarane tabi' wa baina madbu'ihi lan ing dalam antarane kang den nutabi. Nahu ja'a Zaidun nahuka. Contohnya ja'a Zaidun nahuka. Ja teko sapa Zaidun Zaid ahuka yo dulur lanang sira. Fa Zaidun mung kota lafad Zaidun fa'ilun niku dadi fa'il wa ahuka uta lafad ahuka iku badalun dadi badal min Zaidin saking lafad Zaidun. Badalu kullin min kullin yo badal kul min kul. Wa yusama lan tenarani opo badal kul minkul tenarani al badal al mutabik ko ing badal mutabik badal kang nyocoki kang saling menyocoki lian al murode krono satu ini kang den karap nomin asani sangking kang kaping pindo wa yu asani iku al awalu kang awal bi ainihi kelawan kahanani awal ida ubdila nalikane den gawe badal opo ismun isim min ismin saking mubdal isim min ismin saking mubdal minhu isim nahu ja zaidun nahuka ja teko sapa zun zaid ahuka ya dulur lanang siro au fi'lin guto sangking fi'il min fi'lin sangking mubdal minhu fi'il nahu intu soli tasjud lillah yarhamka intu soli lamun sholat siro tasjud ya sujud siro lillahi maring Gusti Allah yarham mukawlas sapa Allah kain siro tabi'a mungko anut opo badal hu ing mubdal min hu fi jami'i robihi dalam sikap yani irope mubdal min hu rofan dalam rofa'i wa nasban lan dalam nasopi wa khubdan lan ing dalam jari wa jasman ing dalam jazmi wa huwa utai badal iku arba'atu aksamin papat piro piro bagian sici badal syai'i minasyai'i badal syai' min syai' badale suwiji-wiji minasyai'i sangking suwiji-wiji mudal minhu suwiji-wiji wa yukalu lan den arani lahu kadwe badal syek min syek opo badalul kulli badal kul minal kulli sangking kul badal kul min kul wal badalul mutabik kilan badal mutabik wa huwa utawi badalu syai min syai iku ma badal kana kang ono opo asani kang kaping pindho fihi dalem ma ono iku ainal awali kahanani kang awal nahu ja'a zaidun ahuka contohnya ja'a zaidun ahuka jata kosa zaidun sen ahuka ya telur lanan siro wa badalul ba'di luru badal ba'di minal kulli wa huwa utai badalul ba'di minal kulli kuma badal kang kana kang ono kepuasani kang kaping pindo fihi ikuma susunan badal kana kang ono pasani kang kaping pindo fihi dilema iku badan bagian minal awali sangking kang awal nahu akal tu rogifa sulusahu akal tu mangan soyang sunar rogifa ing roti sulusahu yo sepertemani roti wa badal istimal lan badal istimal wa huwa utai badal istimal iku ma badal kana kang ono susunan badal kana kang ono pasani kang kaping pindho fihi iku ing dalem ma bainahu ing dalem antarane sani wa bainal awalan ing dalem antarane kang kaping kang awal
irtibatun utawi sambungan ta hubungan bigoiril kuliyati kelawan tanpa sekabiane wal juz'iyati lan bagian. Nahu nafani zaidun il muhu nafa'ang manfaatini ingsun sapa zaidun zaid ilmuhu ya ilmu zaid wa badal gholati lan badal gholat wa huwa utai badal gholat iku ma badal dukiro kang den tutur fi dalam ma opo al awal lukang awal gholaton hale salah cuma dukiro nuli den tutur opo asani kang kaping pindo li izalati dalika kron li izalati dalika gholati kron ngilangi mengkono-mengkono kesalahan nang rokib tu zaidan al farsa rokib tu numpak sing sunna zaidan ing zaid al farsa ing al farsa yo jaran wakot suila lan teman-teman den takoni sapa al musanni musanni rahima mukhi welas hu ing musanni sapa Allah taala Gusti Allah kang mahul sapa Allah Gusti Allah taala kang mahulur Allah lil aksami maring bagian al arba'ati kang papat bikaulihi kelawan pengendikan Musa ibnahu wakot masalalan teman-teman nyontok no sopa al-musanib musanib rahimah muki walas hu'ing musanib sopa Allah Gusti Allah ta'ala kang muhuluhur Allah lillaksami maring piro-piro bagian al-arba'ati kang papat bikauli klan dawi musanib nahu kaulika koma zaitun ahuka sepadane pengucap siro koma zaitun ahuka koma teko sapa zaidun zaid ahuka ya dulur lanang sira fa zaidun kota lafad zaidun fa'ilun iku dadi fa'il wa ahuka utai lafad ahuka iku badalun badal minhu sangking zaidun badalu kullin min kullin ya badal kul min kul marhun kang den rafa no bil wa iklan wa uli annahu karana satun ahuka iku minal asma'il khamsati sangking piro piro isim limo wal kafu ta'i kafiku mudafun ilai mudaf ilai wa akal turrogi fasuluk sahu lan lafad akal turrogi fasuluk sahu akal tumangan sing sunar rogi faing roti suluk sahu yo sepertelani roti farrogi mengkota lafad arrogi mafulun bihigu maful beh li akal tu kandi lafad akal tu wa suluk sahu ta lafad sulus iku badalu badalun badal minhu sangking rogif badalu badin yo badal ba'at minal kul badal ba'di minal kul walhau taiba iku mudafun ilaihi mudaf ila mabnin kang den mabnin ala dami ngatas hidam mafi mahali jirinin dalam panggonan jar wa nafani zaidun ilmuhu lan lafad nafani zaidun ilmuhu nafa aman fa'atini yang sunsawa zaidun zaid ilmuhu ya ilmu zaid wa irabhu taibi nafani zaidun ilmuhu iku nafa utai lafad nafa iku fi'lu madin fi'l madi wa nunu tawi nuni kulil wikoya dikaldui wikoya nun wikoya wal ya utaya imku maf'ulun bihi maf'ul bi mabnin kang den mabni no ala sukun ing atas si sukun fi mahali nasbin dalam panggonan nasab zaidun dalam fa zaidun fa'ilun iku dadi fa'il iku fa'ilun nafa fa'il nafa maf'ulun kang den rafa no bi dhammati kan dhamma dhahirati kang jelas wa ilmu la utai lafad ilmu iku badalu istimalin badal istimal min zaidin saking lafad zaidun wal ha utawi ha iku mudafun ilim mudaf ilim mabnun kang den mabnun no den mabnun ala dami ngatasi dhamma fi mahali jarini dalam panggonan jel wa raitu zaidan al farsa lan lafad raitu zaidan al farsa raitu ningali sengsen zaidan ing zaid al farsa yajaran fa zaidan mungkotai lafad zaidan iku mafulun bi maful berli raitu kadwi lafad raitu wal farsa talafad al farsa iku badalu gholatin badal gholat ay badalun tegesi badal pengganti anil lafdi saking lafad alladhi ya lafad dukiro kang den tutur ropo alladhi gholaton krono salah wahuwa utawi iki badal gholat alladhi dukiro gholaton iku al muradu kang den karep nobi kauli klan dawi musonib arot tu antakula al farsah arotu ngarepno sengsun arota ngarepno siro antakula
Ing yen tau ngucap surah al-farsa ing jaran fa wala tamu ko kleru siro fabdel tamu ko ganti siro zaidan ing lafad zaidan minhu sangking farsa farsun al muradu ta ikang den karok nami kaulihi sangking pengendikan ing musani fa abdel ta al fa abdel tal lafad fa abdel ta iku al ibdalung ganti Al-Lughawiyu iku alib dalam gaya badal Al-Lughawiyu kang bongso Lughawim bahasa wahuwa utawi ibdal Lughawi iku atakwi dungganti wal makna utai makna ni iku awattu Zaidan anil farsi awattu ganti saking sun Zaidan yang lafad Zaidan anil farsi saking lafad anil farsi saking lafad al-farsi Aladi kana hakut aladi yo lafat farsun kana kang ono opo hakut terkibi saknya tani susunan ikul al idianu nekani bihi kelawan ar farsi biduni labdi zaidin kelawan tanpa lafat zaidun fala yunafi mungko ora merlawani opo anal badala satemni badal fil istilah yang dalam istilah fi hadha tarkib ing dalem iki susunan huwa al farsu la zaidun huwa yo huwa yo hadha tarkib iku al farsu lafad al farsu la zaidun tutuk lafad zaidun fala i'tirada mungkara merlawani Morao mukoro no perlawanan pertentangan ikuan alaan alal musonifi ngatasi musonif bianal badalah kan saat temenin badal wa ya badal iku al farsu lafad farsu la zaidun ola ora lafad zaidun fakaifa muko koyo opo ya kulu ngucap siapa wong fa abdal tu zaidan ya kulu ngucap sa musonif afa abdal tu zaidan minhu Fabdal tu mungko ganti ingsun Zaidan ing lafad Zaidan minhu saking al-farsu Wasul jawab utai kesimpulannya jawaban ikuan namuro dahur Saat menikang den karak numuson ikual ibdalu gai badal al-lughawi kang bongso Lughawi Lal istilahi tutuk badal bong Tutuk ibdal bongso istilah Wallahu ta'ala Gusti Allah Subhanahu wa suci Allah Ta'ala lan maha luhur Allah iku alamul wa mursalin.